Nggih. Nanti juga Bu Haji Harto ngersake lagu napa Bu RT. Oke. Bu Sri Joko ada Mbak Dini mangke ngersake lagu napa mangga. Ayo yo. Pak Yanto. Pak Oke siap. Wah kaya suprek nang ngono ya seneng aku. Wah. Sumpah. Maaf. Jen gayang campur sering Indonesia. Ora dong apa-apa. Asoy. Ayo Mas. Apa sagono? Cik cik Tarik sis. cik cik. Tumplak esek es. Domblang esek esek. Esek. Ayo Derik. Ibu bari joget monggo. Monggo. Ibu Yetno. Asik yo. Ayo deh. Monggo Budi joget jempolnya mawon monggo. Iya iya iya. Lewat aku kelingan guguk kae yen tak ning Ayo Mas Kopyo. Guguk kae guguk kae kabar cerita wayang wengi nganti jagat lino. Tutik. Iya, Mas. Yang penting beliau bisa menikmati dulu. Iya, betul. Oke, jenenge ki wong babat kok ya. nggih, Mas. Yang penting suka dan terobsesi dengan kehadiran yang kita semuanya yang ada di sini. Iya, betul. Monggo, Mas. Catetan sajroning ati datan luntur saya melati aku kowe dadi garwa marga lereng ning kubuk asmara jan gayang
siap. Nggih, Mugi-mugi siap. dengan kehadiran kita bisa membekas di hati Bude Yetno. Nggih. Mugi-mugi Pak Diyetno enggal Saras. saras nggih, Sehat sehat walafiat. selalu nggih. Nggih. Monggo. Catatan sajroning ati. Mur saya ora ati. Wasik. Aku kowe dadi garwa. Marga leren ning gubuk asmara. Nggih, sampun katur kagem Bude Yetno. Nggih. Matur sembah nuwun Mas. Yo.
Joko Dik. Bungah aja Nggih. matur suwun Pak Joko. Pun bergerak. Semangatnya luar biasa. Kandhane kok. Iya. Kandhani kok ngeyel. Panyuwunku mring sliramu. Sembah nuwun Mas Kepyuk monggo. Kita. Nggih. Pengen mangan rasane kaya ra doyan, pengen ngombe rasane mandhet ing mulo. Wong bagus sembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena tanggo sing tak rasa ning jero dada. Yo Saya malelo tak edani malah katon ing rasane kaya ora doyan, pengen ngombe rasane mandhet ing mulo. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo bisa kena tanggo. Kangen sing tak rasa
ternyata penari latarnya heboh banget ya Mas.
tembe urine atyani senom masih bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang ngrasake bebesak kowe arek kudu elek
wektu kanggo mrasno botan warepku. Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo mrasno botan lan nepsu. Kula nuwun monggo. Oh. Ayo.
mata beling rene ya tak tempiling. Ya. Yo. Husa. Balungan mata beling rene ya tak tempiling. Husa. Carane dadi Londur raya. Sumpah kaget aku. ayo mas ijek miring ayo mas ijek miring ayo lemu-lemu ayo wis ayo mas ijek miring ayo mas ijek miring jarek suwe pinggire aja dilirik ana sing duwe dari mana datangnya dari sama turun dekati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ayo mas Iki gantine Hengki sak percil ya lho.